pranyoto asridinulu pindo pandraheng puspito katalika kemangono sang subomanggolo sampun syoko arso hangirip poro kadang padya bala yen cinondro kapiar so swarani pun lero mbahe sampo tero Sikro mangsa semangka hati bukan yang lampa semangka halon boko sajangka nanging mantep tangging sirna dan sapetak lah bunyi koto warna niro kang lang yo arso ngayi gati kinaryo mang jalaning cucu inggirap wanang sinebut asmane pun bagus sondong carito ing semoga wis loro jan melipat masing kreta lampet lebo ing sanes koro utus sarwining guna rego kangreng renega ing busana kasatriyan samapta ing kewu sang suba manggala ingkang kaesti tanul yan hamung harjane swanipun Ibu Larasati catur manunggal kemarin semangka ginyo ngebaing sasono marigan iwan tidak kaya arso manjing iwan tidak sasono keridana bersono dici niken ayu giantini sinambung wah ayo sedulur pademen sutresna budaya bangsa kayub arso ginelar ya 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 oh. Halah mumpung pisane lempok jamu sik ya le Yeah.
Lalu ratamu dan tamu orang suwe. Ya. Malah sasmito ing kadi, paring sasmito yeti, cigro kalante niken ayu yang ini. Wah. Wah. Bismillahirrahmanirrahim. Jangan sampai ngunggah ke wong ayu ya. Gambar ke bingeng penggalih jering bagus sontong cantong. Semprul. Ayo nih mas ayo giantini sabar kemarang mingga wadreng sasono kedidane bakso dinonton kaganti sang supo manggolo arso kalagaken Yokrowati Mbojendo wonten ing sasana palenggahan kang dinapal ya dadan kantun kang pinitaya pun bagus Rustiyono. Surardjo, menyon nawung krito, arso amondo, larasati triko, engang tasih wonten sangan dapet panggung budaya. Isit. Suwe ora jamu kadang bayam. Wis suwe dik ranate temu siti, ketemu pisan atiku malam. Ayo, kayak Intan ge, ayo ibune susul kan, ya. Ya, hei Mas Karti, ya. Sodong meneh, ya. Ya. Ora jamu godhong telong. Wis suwe dik ranate tamu, tamu pisan nang ati kalong. Ayo tan dan buruk koyo kaya dumu tan ayo sodong ngetintan ya jesa ngiler ayo oh.
Kayetan. Ya. Ya. Nah. Cici aku geting aku. Ayo. Ayo jajar ibumu tan ya. Deh. Menika kinarya petit ing lampah. Enci Nimas Ayu Selviana suket kok jenenge api-api mergo waranggana beksa joget jaman now ayo Suryane selfie mantul tenan. Mantap betul. Lelo lelo lalu. Ah, anyang-anyangan. Ayo sel, langsung celoroti gondeli sabu sel. Thank you.
pendemonya. Mas Kor ngaturaken sugeng rawuhan kita kirana laras rancaing toto anama nopi apa cancut gumbrek bet bareng maju mring budan kaleseng sambi kala sampun kepareng jengkar saking sasana palegan sampun kepareng minggah wonten ing sasana kridane bangsa sampun kenalaran. Anjir ngebak ngatos-atos karena wonten ing panggung menika tasih jumeneng mandira ingkang ngergancang sampun cakep co Yo. Oh,
sitoro urip ning donya awake kerja bareng Rahayu audio sound system Sinoten Video Jaya rental video sore. Walang kakak
Kena soroteng Surya Megalan Gunung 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 dan sembani ring ulun ngapor bori sang mor pengerat sasongko kumanyara
Kandiri nambaran tunggu pangestu adiko sami wonten sasana kreneng beksa katon ngaglah jegegreg Pindo Tugu Sinurkarto Sang Bimo Mulat Widodari Soko Kayangan Ngindro Bawono Ngasih Dihayu Siti Wulandari Wanudoyo Pakulitane Mowo Cahyo Melok Melok Pindo Suryo Konto Rekmo cemeng emak kembang bakung Kawimbo Manising Pasuryane Sang warang bono kekasih Yahya Siti Damel Horek Wonten ladan dusun Werdaya Godhong Grobogan Wah Melok melok ijagat ana wong wadon ayune sligar jagat tak rungokke iki sapa truk menika anu sinuwun menika Siti Siti Wulandari bocah saka ngendi menika saking Kayangan Duari Soko Duari nggih wis duwe bojo apa urung dereng wah umpama tak pondong tak jak ning lenggi ngono kira-kira piye tro Pak nggih gathuk ndara gathuk nggih umpama saben dinane entek wedak pira paling nggih sedunak sedunak iki pira srinjing regane pira wedake Siti ning 250 kok 250 ya piye wedak pipang sampun siaga berkadang kita dereken dito minggah wonten sasana kridane beksa lah sing pinggir pisan sapa tro menika Selviana kuwi rondo apa sih prawan ketoke nggih mboten rondo mboten prawan lah piye nek prawan niku kak ketoke pun duwe nek apa ndek bojo-bojone ora tau melu semoga perkataan kita darakan manjung wonten sasana kridhane pusaka sampun kenal
marem marem gendara iya apa besok iso ditimbalinnya kita menang ya moga-moga sakit dara pokoknya prihatin maka sakit ini balan malih wonten ning laladan Werdaya iya monggo perkataan sampun cangkep yuk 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 Pandora
ayo ti yen ta warna abang ya ya ha ha ya ya ha ha kolaran bajing loncat ayo coy ayo bro biasanya harus mati tas ya ya yuk ya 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 aku ya joget gondeli bojone ya piye deh
Ayo Bu, dengarkan Bu. Yeah.
sebesar-besarnya monggo Pak Sunito. Kalian baru katanya sempat kapiji, katang pengarit, kadaraken. Pundi Pak Sunito. Aku ya burung perso kok, burung perro. Ini Mbak Gianti ini kan, monggo di pensiun putrane sing. Nah, jujuli. Dadi seniman sing berhasil iki ngono iki kaya Mbak Giantini. Kuwi berhasil Mbak Giantini. Dewe kader. Dadi wis kena kanggo bunga. Berhasil iki jeng. Sabet-sabet iki. Liyane kurang berhasil mana Siti. Angger ape dadi dicitos, ape dadi dicitos. Ayo ancane ngono. Umpama dadi ngono pirang-pirang. Iya. Sebesar manus monggo Bapak Suwito sakadangipun monggo. Oh gimana kok ingkang kabeh ben kapetaken menika badhe beksa. Dadi ya rumangsa nek dipenake, ditanggapke karo Rama ibune. Jadi sampun jangkep por kadang ya
Sidoronda.
kembang apa dek? Iki kembang melati. Bang melati gandane wangi. Ojo nanti lali dinungo wilujeng iso kumpul karo Mbak Yogyantini. Lah nggih. Sabar jangkep to. Ya ya ya. So. Ke wala keke so.
kondi urung turung kok anggap salah kekapi ye gantung lakoni ane pari nerobok arep pacaran apa rane sing tak tresnane kok mae apa arep dal susola bingung dalan Abang, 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 abang